Gini. Ya sama cocok. Nomor iki, Pak. Ayo, awal cepet awal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita wonten mriki ajeng pidato basa Jawa. Nggih. Temanipun yaiku Sumpah Pemuda. Nah, nami kula Muhammad Falafat. Kula Dina Alfiana. Nah, sakmenika lanjutaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah, ingkang kula hormati Bapak Dewan Guru ugi Bapak Wali Kelas saha rencang-rencang kelas 3 ingkang kula tresnani. Ingkang sepindah sumangga kita aturaken raos syukur dumateng Gusti Ingkang Maha Kuwasa tansah keparing kanikmatan. Saengga kita sedaya saged kempal wonten mriki ing acara mengeti dinten Sumpah Pemuda. Rencang-rencang ingkang kula tresnani, menawi kita ngadepi kasunyatan sakmenika, tiyang kathah diuja dening zaman. Teknologi ingkang sampun inggil. TV sampun ngagem remote, telepon sampun gadah fasilitas lengkap, ugi kendaraan sampun tambah lengkap lan kathah. Sedaya punika saged kita panggih ing jaman sakmenika. Ananging saking sedaya punika muncul pakulinan enggal, yaiku pakulinan males. Sedaya kepenak ngedosaken kita mboten saged tindakake apa-apa. Menawi babagan menika kita menengake bakal mboten becik bagi tiyang wau. Kita para pemuda-pemudi kedah waspada kalian rasa males amargi mbebayani bagi para pemuda-pemudi. Kita kedah dados generasi kang bisa diandalake lan bisa dibanggaake. Masa muda yaiku masa kang kathah semangat. Sumangga kita tumindak ing arah positif. Kita kedah dados para pemuda-pemudi kang bisa dadi contoh kalian pemuda-pemudi sanese. Cekap semanten antar kawula, mbok bilih wonten kelentang-kelentung kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.